wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Namo Buddhaya, Om Swastiastu, Rahayu, sagunging dumadi salam kebajikan. Senenge. Kepala kumplit. Nggih. Bineka Tunggal Ika. Napa? Berbeda-beda tetapi tetap satu. Nggih. Sing kena nggo contoh iki pancen warga masyarakat Bulurejo, Gus. Pisane. Bulurejo Kecamatan Aja wong iki anak-anak merdi desa, ana sirane sadrakan. Nggih. Bersih kubur. Nggih. Ziarah kubur. Nggih. Nah apa? Wong kowe kudu ziarah cara pinemu nggih asli dari hati kecilmu. Ya kan jaro we ya dongakna piyayi sing wis soranana moga-moga sing kepenak nang alam kana kayane. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Bulurejo. Bener. Nggih, pisane. Dadi boleh ziarah ya jan njaluk nomor. Ya aja. Didongakna. Iya. Ora ketang 525 didongakna anak cerita iki. Kepripun? Kemis malam semua. Ya. Ahli kubur pada Bali. Miliki karo anak putune, orang dari umbe wedang bening, orang dari sega, sepiring sing dijaluk apa donga. Donga. Dayeng Al-Fatihah, Al-Fatihah. Iya. Dayeng kul waluwaan, kalau sumat, nang jadi kalau tidak, ya ini. Iya. Ikhlas. Sing penting ikhlas. Ikhlas. Itu anak dadi panane ora kelang sajalaran. Sadurunge anak siku sana sapa? Anak rawa biunge. Nama biyune anak sapa? Ya anak kaki niline. Lah umpamane kaki ini suarana nang kana kuwi ngarep-arep dongane para putra waya. Mulane kearifan lokal perguna sing kaya piye muga-muga lestari widada. Amin. Dongane warga masyarakat desa Bulurejo bisa andayan sinang alam kubur diparingana sing jembar kubure. Amin. Paringana sing padang dalane. Amin. Selamat nang akhirate amin Allahumma. Amin. Dan terus sing dadi warga kene Ya. moga-moga desane sing wis maju tambah maju. Amin. Sing wis tentrem tambah tentrem. Amin. Tetap mempererat persatuan dan kesatuan. Moga-moga Gusti Allah maringana berkah lantaran silaturahmi dalu niki sing dirawuhi para pepundhen kabeh. Amin. Pak Kades Ali Imron AMBW kaya ketiban dalu niki. Kepripun Mas Toto? Beliau Ibu Bupati Hajah Lilis Nuryani juga rawuh sesarkan dan ingkang garwa Haji Muhammad Yasa Bukat minangka ketua Kabupaten Kebumen. Ibu Bupati Nggih. jajaran Forkominca BKT yang sampun paling pangestu Pak Camat asmane periksa Bapak Angga Aulia yang boten depan. di Pak Kapolsek Pak Danramil disampun paling pangestu para anggota dewan ugi sampun paling pangestu Amin. Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan juga sampun paling pangestu anggota dewan wau wonten Bapak Haji Saman Hari Kulomas yang PKB disampun paling pangestu para kepala desa tepuk tangan Kecamatan Layak yang sampun keparing rawuh seniman seniwati dikata yang rawuh wong iki kula ditinggoni guru kula mbah kula mbah dalam kardi mbah dalam kardi niku sing tukang mayak nang Pak Dalang Indri niku nggih guru kula nggih senior kula sing tukang ngomong ari kula kok sing penting ku yakin dadi tokoh insyaallah apa sing dadi tujuane saka sumbatan masyarakat nuwun nggih Mbak Karti nggih sing panjang sampai terus caranya mari jati ya anak-anak lanang adalah jati ya nggoni kali Mbak Gentes mau. Mbak Gentes yang mau harus panggil kemana dolan kemana itu sampai panggil jarum nanggo kan gitu kemana petang kalau kayak besti dia Mas Heri. jadi iya Mas dalam panggung Bayu Haji ya Rabu Amin. oke terutama dalang ya kayak gue, jadi dalang kalau dalang saingan boleh lingkung perkara apa? Perambilan saingan kekompakan saingan sinden ini aja saingan apa?
Jadi saya ngaksiden sih kepingin banget. Jadi anonom karena nom. Jenengane man. Sehat lah saya ngaksiden. Saya ngasih sehat pernah ya kan nom ya sing nom. No, pinter. Si bobak, si pinter, orang apa ya. Sing penting aja jahil-jahilan di para dalang di. Jalaran apa? Dalang pirang-pirang. Sing pinter pirang-pirang. Cara mbah dalang kadi biar kalau mbah dalang listrik keluarga ngerulang itu ya. Pripun? Wong pinter orang kurang kok. Wong terampil kena dicontoh ning keterima gue. Orang kabeh menungsa bisa terima pokoknya niku. Nggih. Karena baterai sing keterima ya do mati kok. Ngomongane kober kok di dalam buku tenagane ya melu. Ngomongane sibuk ya nonton nih. Ora Sing rukun lah. iya, jadi saling mendukung. Insya Allah para seniman dan seniwati pada bersatu. Gusti Allah maringi rezeki karo para seniman. Tepuk tangan untuk seniman kabeh sing pada rukun. Pak dalam Rahmo ya Rabu. Nggih, Bapak Mbak Linda nih. Ini murid Pak Linda. Mas no. Kayak sing mulang itu. Sandi Rego. Iya, nang enak ae dulu kok. Kemenangan dan Ini yang bujangannya itu kan menjadi Pak dalam listrik. Karo Mas Langgeng sering bareng. Dia yang ini panggil hari ini nggak cirikannya kali orang gitu. Musik. Wah, apa iya loh? Ya, cirikannya ya musik. Iya kan urung dengeran. Oh, bocah ora rumah. Sing penting kan seniki. Ya iya, mau ngerti ya berhasil ya ngerti. Immanuel kayaknya ragu. Nggih. Dia salah nabi Yubin sih ya tetap ada Immanuel. Cen, ora kaya. Yang kemarin mikir orang mah kati Immanuel ya orang musuh. Wingi ya Pak. Asal mikir mah katanya bukan kita nggak mobil petrol ya musuh. Karena gue bantu sih yang beli. Menurut jenggat apa? Iya kalau nggak buru kan diganti. Ya oleh ya dasarnya penggemar berat nih. Penggemarnya rawu mau Kakang nih. Anu di bawah jauh. Niki para kades kita kata ingkang desi lenggah Mas Togo. Terus. Pak Kades sekarang dhuwur menika kita desi lenggah. Oh Pak Sutomo. Nggih, Pak Kades Demang Sari menika kita desi nenggani. Matur suwun. Pak Kades Jati Jajar menika kita desi nenggani. Kapalek kudu tahu. Nggih, Pak Kades Mangun Meli wau nggih nenggani. Terus. Pak Kades Jintung wau nggih nenggani. Alhamdulillah. Jamoke kathah dalu niki. Banjarnegara menika wonten Kalisalak. Nah, Pak Rusiki nugi Pak niku sing nembe kondumro Pak Sangidi. Oh, sing tes umroh. Nggih, Mas. Barobet birawu. Barobet. Wong niki kayane kurangna barengan. Kados sipun? Teman-teman mari napa gitu? Ten Wonosobo barengane. Walu jauh. Nah, sing paling luar biasa mengiki terang. Tepuk tangan. Anggar terang kuwi sing seneng ora mung panitiane penyelenggara lan warga masyarakat. Sing seneng ya sing nonton ya bakule. Nggih. Dadi bakul kopine laris. Laris kabeh Bakul bakule. pendoane laris. Laris. Bakso soto. Niku Pak. Dolanan bocah jot-jotan laris. Kowe sawenane lah. Iya. Laris Wes kabeh. ora pernah ngombe di sini. Nggih, Pak Komandan Kodir ugi menika nggih rawuh. Ugi Kaki Midi nika saking Kalipo Kang Karti CS. Biasane kali Pak Haji Anwar Kalipo menika ugi rawuh. Bos Darwis menika ugi rawuh. Lan ugi menika wonten Pak Kasno ugi Pak Andre. Nggih, sing dewek likalek ugi. Nah, niki sebelah mriki saking Gunung Daka menika Kemranjen Banyumas nggih kata sing Ya sing arep gawe tutorial cara ngibing sing apik. Oh, nggih Pak Prabu ugi Pak Natim. Nah, wis pokoke Mas Gading niki ugi rawuh. Juga yang streaming dalam menika ugi kata astaga 15.000. wah, Oh, 1.500 ya. 1,5K. Iya, bisa. Bos Arab Mas Agus sing badhe ngaturi jenengan besok April dikroya ugi streaming. Biasanya walet Mas. Nggih. Mbah niku kali Biasanya ora ayo berarti ora. lho mbok pilih priksani tapi mboten kober wean jenengan. Oh, iya. Pokoke monggo mbok pilih wonten dawuh Mas Togo.
Jajal gitu turun dimasak Gus. Siap. Mulai aku mau ya wis perang, dogel, sindu, sindu aku sore dolanan HP. Di dalam acaranya pada taruh kembang, di dalam di cancel di sini sindu. Apa jajanan ayu Joget aku mau kecoret. Oh iya ya. Sini deh ini wonten nih. Berarti sih ngomongin jumlah begawe. Mumpun sedaya nyinden di sini. Oh, peres tenagane. Genteng mah. Siap lah, oke. Niki terpaksa nggih, Mas Togo. Nggih. Saking Bapak Sutono kades sekarang dhuwur menika ngersakna lagune wonten Kusuma Wijaya kali Puspitonolone Mbak Wiwin. Iya, biasanya ganti. Lagi pindah kayaknya. Aduh. Engko sing Mbak Kenti anak iki. Iya, jajal. Kang Bapak Nuryanto Karangmangu ngersakna lagune Bocang Gununge Mbak Kenti. Tepuk tangan. Gununge Deni. Lah, ya boten Mbak Kenti. Seropongan. Apa kuwi? Susu loro sepotongan. Lucu nih. Lah, kepriwe lah yo kan bocah. Bangsa Subali. Apa gue? Wong ora sepiro. Baru pulih. Ya no berarti. Ora. Iya lah. Bulu. Jadi siapa lah? Ayo kau wis ngerti lah. Oh ya lah. Juara satunya Kenti. Itu kan 11-12 kalau Mbak Kenti. Mbak Kenti kedua 6 yang kedua 5. Sendale maksudnya sendale terus apa lah. Mas Wani nyong. Ya wis ngono. Aku Madan Kodiri unugi mangke bare duet kali Mbak Kenti. Sebenarnya Mbak Kenti. Mas dalam Wah, lundu ya. Mas Dalang Immanuel ugi mangke bare duet lagune ulang tahun kali Mbak Kenti. Dening Kenti man. Kepriwe? Salah piye? Aja kowe mbok larati, Mas. Aki ngidin sekalahi. Uli man. Masan direk. Niki ugi mangke ngersaken menika spesial kagem Pak Dalang yang sedang ulang tahun, semoga sukses selalu, panjang yuswa. Amin. Ulang tahunnya wingi. Wingi ya, Pak. Iya. Jadi aku makan. Nyimpe lho wingi nu wis status nang kare kok pintu disebut. Ya aku, teman dorong. Ya mana aku tahu. Segi Pak. Saya tak terus iki momen keluarga tidak boleh ada penayakan pulang. Belas berarti anggaran aku manjer sih ora undi apa? Asal dina kuwi ya tak tutup lapangan. Berarti dia online ya. Iya. Ya wis. Wong kae ari ngasem dulu karo nggonku Pak. Kosong nggonku Pak. Anu kae bet transfer bae Pak. Gelem dina kok. Iya, jane studi kok. Temenan keling wingi kae nggunakake praune. Nggih. Kang esuk karep agamane. Alhamdulillah. Nggonku Pak. Nggak bisa tahu. Ora anu nomor HP-ne gawe Pak. Transfer. Temenan. Iya terus tak video iki. Bukan kalau itu ya bro. Yo ora apa-apa. Kuwi ora kasih ya. Yo. Kok iso suwe. Yo. Ora kula wis. Ora ngono iku. Panjake ugi. Panjake ngomong. Iya, kagak. Kan domangan ora. Jalan dari. Iya, Bisa ngomong sarana. yo iso aku. Sing terus nonton ini ngerti bahasa mana? Desa di wawancara. Ya. Ya biasanya terbocah gunung nyong sing bawani Kenti. Siap. Nyong jegong ya. Pakai Pelawak yang ngatu. aduh ya saingan iki. Alah. Yo kan. Kinanti pangipoyong ceritanya Kenti kaya ngono. Kaya ngono. Ya pancen aku ya Mbak Kayu.
gane prawan surti Ya sakaya tu lah. yang saju Masuk orang makan. right turun pasar toyang inang tapi pinju turun mantasi benda kene yen dewasa bumi langit konjang ganting wis Apa? Ya wis ikut ya kok wis. Ya, belas. Belas. Ada vaksin dulu sudah terus. Iya, itu mam di sini. najan aku bocah Najan aku bocah Diparing nang bapak kayak kesel kan. Sampun, matur nuwun, Pak Sewo. ya wis kok bareng risani ya